Wilujeng dalu panjenenganipun Mbak Waluyo kalian sapa ki? Mbak Elisa Orkalus Alaso. Wilujeng dalu kok sange. Aku kami tenggangane. Mbah Waluyo. Nggih. Ki Waluyo hadi sutekek. Nah. Senengane tekek lorek kasih. Ngawur. Nah. Kula nuwun Pak Cange. Nggih, kula nuwun nggih. Monggo, Mbah. Selera kepenuh anu kepethuk. Pak Reksa. Nggih. Eri dhewe kepethuk ten pundi nika Mbah Kerakal napa ten pundi nika? Ya ora ning Parangkusumo. Wah. Waduh. Ya seliramu Mas wayang ning kono. Oh iya. Aja ngeres-ngeres. Iki karo anak wedok. Oh kalian Sowan putra. kula Mas Reksa. Nggih, Mbak Elisa. Wah, iki karo bapak. Napa? Iki karo bapakku. Karo bapakne. Lho kok beda no? Apa benten Pak Bu? Oh, nggih beda Iki bapakne. bapakku lho. Bapakne kok kelabang ngono kok. Ngrasah ngono kuwi. Nggih, pripun, Mbak? Iki ya anakku. Oh, kandhane. Ya tak nelengku ngijab iki mbokne wis meteng 3 sasi. Ya ora apa-apa sih komanan 6 sasi. 6 sasi. Lah nek 3 sasi iki dilae apa? 3 sasi dilae ora ndas tok sih. Ngadekke aku. Nggih, Nggih. Derek ndedonga mugi-mugi menika acaranipun menapa, sedyanipun menapa. Menika panjenenganipun Bapak Mujiwat mala kramakaken putranipun kekalih nggih menika Mbak Aprilia kalian Mas Arya. Amin. Kula kramakaken manten Pak. Manten. Manten. Ya iki acarane acara manten dadi nendongake ya muga-muga langgeng anggone bebrayan. Iya. Muga-muga ndang diparingi mong-mongan. Apa? Ndang diparingi momongan. Salah. Lah, Diparingi putra soleh lan solehah. Soale nek diparingi momongan mbahku ning omah iki wis dadi momongan saiki. Diparingi putra. Nggih, mergane. Soleh lan solehah. Betul. Aja ming sak lawase Ah. ning tutuk slanggeng salaminya. Soale nek ming sak lawase iki anggere wis lawas ge diguang. Aja ming sak lawase. Ngomongnya salah nek ngono. Aja ming tekan kaken-kaken Nen. soale oke saiki kaki ini nidra pegat. Nah, sak lami-laminya. Lami-lami. Sing saged misahaken Mas Arya kalian Mbak Aprilia menika namung malaikat Israil ngoten mawon. Ya pokoke ngono kuwi pokoke langgeng. Pati Nah, misahaken. dongane kuwi ya tau mantenan apa ndong-ndongake kaya ngono ki. Aku? Heeh. Lah ya aku dadi karo mbokmu ki ya mantenan ya umum ngene iki. Mantenan ya iring-iringan. Ya diring hansip biyen ke aku. Ya diring kalau Ya gamelan popo kok hansip. Ya kaya apa jene? Gak balang-balangan gantal. Wudu Apa? balang sandal kok suwet. Ya balang gantal biasa wong yo wong kok padha piye to kuwi. Padha wae wong urip ning alam donya. Pokoke sing penting wong bebrayan. Nggih. Lah iki ana bedane lho. Apa? Apa bedane manten sadurunge dijabke karo manten sakwise dijabke? Manten sadurunge dijabke ya beda no, Pak. Kan urung sah. Oh, manten putri Heeh. nek urung dijabke biasanya ning dolanan kuku. Oh, Nek bar dijabke wani dolanan drekuku. Tegese ngingu manuk ngopi to. Iya, Oh. tegese gula wentah kaya ngono iki tugase wong omah-omah. Leres. Leres. Mbak. saranane ya akeh iki sajene komplit. Komplit. Monggo nek ajeng nyuwil-nyuwil tempe ngono kuwi ora apa-apa Mbak Elisa. Ora, aku sing seneng tak senengi pitik. Pitik. Heeh. Oh. Pitik. Nah, ngomong-ngomong ke pitik. Iya. Pak. Pitik apa sing dase ning dhuwur, sikile ning dhuwur, awake ning dhuwur, lambene ning dhuwur, sikile ning dhuwur, suwiwine ning dhuwur. Pitik kelumah kuwi. Ora. Sikile lha pitik apa? Apa? Pitik disunggi ning ndas. Oh. Keluargamu pira to? Keluarga Keluarga aku 5. sehat kabeh. Sehat lah waras kabeh. Rohani jasmani. Rohani jasmani. Ana sing kentir siji. Lah sing nyugi pitik ki nek wong kentir kok ngomong apa pitik kok disumu. Nyugi pitik gitu, Pak. Lek anu nyung-nyunge ya Wes pokoke ning kene seneng-seneng. Menika Nggih. matur sembah nuwun Pamujiwat Jebek. Wes to, Pak. Leres, pancen leres parapane celukane jebeng. kayak juragan kayu.
juragan kayu ya Pak. Wah ya mulane iso bakul glondongan kayu jati. Nek luwih dhuwur aku. Kok iso dhuwur? Aku bakul godhong. Bakul godhong luwih dhuwur. Sak dhuwure wit godhong. Wis taungan. Sandure kayu godhong. Kae wis tau nganyang kayuku, Pak. Mujiwat Pak Mujiwat kuwi. Panggilane iki Pak Jebeng. Kuwi nganyang kayuku kuwi yo sia-sia banget. Piye? Ning yo kedadean. Kayuku tuku nang Pak Mujiwat. Piro iki? Yo 5 yuta. Kayu cilik witane glethek Pak. Ora mati gedhe aku. Kayu iso aduk. Yo tegese iki nek dadi cagak iki gedhe. Oh lah yo bener. Sing iki. Soale nek ajeng gawe kere Pak Jebeng iki gampang. Lah wis dipiuri rayap omahe wis selesai ini. Wah yo Pak. Aja sok kulino gawe elek ngono nggih. Didongake sing Pak. apik-apik. Ora lokak tambah kebak rezekine. Ha nggih. Ka nek Pak Jebeng menika ten pancen penjaripun menika sae seneng pembantu ki wotengenipun. Makane ngene warga masyarakat kabeh digelarke wayang kaya ngene do bahagia. Warga masyarakat ora masyarakat ki nek ning Indonesia ning Jakarta kono karo ning Yojo padha sae. Iya masyarakat ning ndi iki masyarakat ora kok nek kene terus masyarakat ning kono masyarakat ning wetan Mesirikit yo ora. Masyarakat yo masyarakat. Jawa nganggo ya biasane. Anak-anak TK terus muni misirikit ngono ya. Kuwi Jawa nek muni syarat. Lah yo. Terus nek kono Jakarta muni carat. Carat. Kadang kono nek Jawa Timur iki kan ngaru iku Jaret. Beda-beda artine. Benten wis hati-hati mengko ndak midak gedang utawa ingkung. Nah iki rada sithik amit sewu iki men ra kepidak wae. Padahal sing nyelenteng wis ngincim. Arep nyuwil. Yo ora. Sing nyelenteng kok saking pingine ngantek ngrokoti kabel iki mung saiki. Sing nglentem karo sing ngendang karo sing wis ngerti nek ingkung ki bagi aku ora bakal dikuyak. Oh ya pengen to Pak ya. Aku wis matur karo Pak Mujiwat nek ana Mbah Waluya mbok ngingkung tekek Mbah aku yang ngono kuwi. Ngawur wae. Aja banget. Mergo kondange Mbah Waluya ki wah nek anggere ning TikTok mesti sing komen, "Wah tekek lorek, wah tekek lorek." Diam tenan nek sing tekek lorek Mbah Waluya tekan monco negara tenan. Ayo saking do anu ta wong tekek masuk angin kok dadi jago. Yo ngaturke panglipur. Ngaturke panglipur. Mbok menawi wonten pamundutan. Menika wonten pamundutan. Kagungan damel lho kula tangleti Pak Muji. Panjenengan kersa anu sing diremeni napa Pak? Jebek. Podang kuning. Oh siap. Dirangkul-rangkul barang tangane ora Mbah ora. Loh nek ngene iki wis aman ya. Wis ketemu aku karo anu geng garwa pun ketemu anu kalian Pak Muji pun foto kali matur karo Pak Mujiwat. Nggih. Pokoke Pak, nek wong Pak Mujiwat iki termasuk piyayi sing ngeyel sak keluarga iki. Kok iso? Pokoke nek mundhut lagu, nek nggugu dikandhani niku ora usah nganggo dhuwit. Oh. Nu biasane piyayi ning ngeyel, angel dikandhani. Pas seneng aku nek ngeyel. Ha niki Mbak. Niki Mbak Elisa Mbak Waluya wonten pamundutan saking Pak Jebeng niki wong Pak Mujiwat. Lah minta lagu Jogja Istimewa, Podang Kuning, Kijing Miring, terus Jola Joli Mbah Waluya, tuan rumah Pak Mujiwat. Nah menika wonten saweranipun. Oh, ora ngono. Pinten niki saweranipun menika wonten 200 Mbah. Nah ditum sakniki. Wah dalange gawat. Wes ora usah didum le. Lah napa Mbah? Iki aku kabeh wae. Tak kurang ajar. Niki Mbak, jenengan 50.000. Iya. Nah, niki Mbak Elisa. Aku. Yo. 50. Niki dalange 100.000. Ya ora apa-apa. Sah nggih. Jane ora. Ya wis sah wae lah. Sing kasabangan. Panjenenganipun Bapak Gepeng sampun kepareng rawuh. Wah. DPR Komisi D menika Pak matur suwun Bapak Gepeng dipun berkahi. Nggih. Gepeng. Pak sapa? Isin lho. Gepeng. Malu lho. Ana bocahe giling niku kok jenenge Gepeng. Bocahe iku ginu. Ya yo. Menika minangkani caping gunung
Julajili riyen apa sing podang kuning riyen? Derek. Sing kalih ingkang bapak baku. nggih. Nggih. Berdua kalih bapak riyen nggih. Jogja istimewa nggih mboten napa-napa, kijing miring nggih mboten napa-napa. Wih, Jogja istimewa terus ditibake ning samping gunung terus menek nang kijing miring terus medun ning podang kuning. Waduh edian. Oke wong edan kene. Iya, iki sing paling edan dhewe sing ngomong dhewe sauri dhewe 8 jam lho. Kuwi ora lek seno ora aku tak nek edan kabeh lho sak. Dalange ora ngono ku ya wong nangis dhewe. Ono dagelan disetlika lambene ning akhirat. Ora yo ngalami yo. Nek ra edan malah ra iso ditangkap ngene iki. Oh iya. Dalang kan kudu gendeng. Gendeng, heeh. Ah. Iki wis pirang-pirang tahun ning Yojo ero ya ra iso le bedake ya, Sak. Oh, ya ben. Yo ben yo Pak ya. Kowe nek yo ben iki bener yo ben Ya. bener. Ya ben bener. kan. Nek bener muni bener. Sampai gunung riyen nggih? Oke. Dibawani ora? Yo bawani jenggleng. Jenggleng, nggih. Jenggleng 3 Juli. Peng, joget ora? Tak kei dhuwit nek joget. Arep jenggleng. Sak jenglengan 1000. Yo, gelem ora, Peng? Joget yo. Yo, tak kei dhuwit yo. Jawati, saingane bapak. Wis. Pak. Ya. Sainganmu lho, Pak. Kaya ngono piye ngono malah rezeki. Nggo dajan ya, Peng, dicelengi ya. Ah, sesuk aja lali tanda tangan ning omahku mlebu ning kakakku ya. Wah. Tata dadeke adi bareng anu ragil kuwe kae. Iki ketok ya cocok karo. Kathok ya omongane. Heeh, mbiyen wah gleleng tenan. Nyopeng kowe gelem ra dadi adikku tak kei 10.000. Mak. Nyo 20.000. Mak. Bareng 50.000. Oh, oke. Ngono kuwi. Kaya ngerti duit ya. Ngerti duit ya, Peng. Sing ngajari tukang son kae. Nah, Gus celeng kae. Iya. Saben bengi Mempeng men. Bentar, lu bentar. Duh. Arep kepiye ngono kene karo kono wis sakarmu aku iku meneng kali. Arep manut ngajeng apa? Nah, ya iki nek bengung meneh tak sudo 50 lho, Gus. Sone iki. Larang-larang ya ora. Delok bengunge to nek bengunge alon ya 15 wae. Oh, iya. Yen memacang mung karo ya Pak, tetep manut ngajeng. Dagelan kon nggo yoga kuwi odol kok jangkar pekarangan. Ari arep sempak ya angel. Sempak kompak. Kompak karo semangat dari siji semangat kompak sempak. Oh, disingkat. Semangat kompak dadi sempak. Lah nek sing ora ndadekne siji rak ya nang darane kae kok. Pacitan. Pacitan kok.
Kandhane aku ora iso kok kon genteni. Oh, ngono Pacitan. sampe gunung kok. Mambu Sapiten. tunek ora. Piye? Pacitan trang dung dang tak ro. Sapiten. Pacitan trang dung dung dang tak. Iki kok ngendang apik iki tok iki. Ora. Aku bar mangan ping asam urat rasane. Yo. Ayo. Pacitane urung iki mau ki. Lah mau wis tekan kon sapiten. Lah kena balik. Wis mlaku Pacitan dhewe. sik urung kok padang. Ayo. Oh, enak Pak. Wis le. Wis nglunduk kene dhewe. Panas udan aling-aling sepi gunung. Molas 15. 30. Tekeke yo. Men roti ora keturutan tuku klepon diwadahi piring. Pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon ku ngendrok kala jengke. Yani kon. Ngono kuwi rak ya nasibku dhewe. Apa iki tekek mangkat ora? Sorangku tekek. Mbak, Tak dijaluki wah Oh iya. jenengan titele cetha ketok lho. Ki Waluya hadisu tekek niku kudu diugemi Mbah tekekipun. Ayo. Hei. Tak tambahi nek tekek ya tapi. Wah, mbok kene. Aku Sengit aku ngene. tekek lorek. Nun sewu lho niki Pak Mujiwat napa Pak Jebeng niki meminangkani pamundutan niki. Ning dosane sing nyangga niku. Sanggane. Nekat kok. Ya bola-bali tak aturke nek ya iki dadak dikon ngaturke ya tak aturke ra ndak darani kok megah. Tekek lorek ndase ireng. Nah. Arep wis tuwek. Isih iso ngaret. Tak takon aku. Tekek lorek ndase ireng to. Tekek lorek ndase ireng bareng wis tuwek. Ha kuwi tekeke to, wis tuwek kuwi mau. Lah irenge iki kudune tibokeng, Mbak. Iso ngaret mempeng. Ah, bener. Sangat. Ngono kita. Tekek lorek ndase ireng arep wis tuwek iso ngaret mempeng. Oh iya. Langsung dangdut Mas Vicky. Matur nuwun
nuwun dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten dalune saestu monggo dulur sareng radetu mugi tansah pinaringan kalih sambeka iki katur bapak mujiwat muga tansah pinaringan sehat kuat karo keluarga tetep semangat lek kerja neng ndi wae muga tansah kembang berkah nuwun sewu katur bapak saha ibu temanten kekalih nyuwun donga pangestu mugi tansah pinaringan slamet lan rahayu saged putra ngantos saged niki dulur nanggap lak wayang sing sepisan dulur jare karena kanggo hiburan sing ping pindho wayangan uri-uri kabudayan wayangan kudu nganggo tatanan muga dadi tonton nek niki sowan komplit para wiyaga le sowan ora keri mesti dhisik anggone tata sopan santun munggah-mungguh lan kudu dijaga sebab ngelingi sing digelar iki dulur ana budaya Jawa wiwit biyen ana jare lan biyen mula nek dina Jumat jare simbah dina paling mulya nek piyayi kakung umat muslim kabeh diwajibna ayo salat Jumat dulur kabeh padha ditindakan Kyai kakung iki rada lho Pak nek misale ora kanggo kyai putri ibu-ibu abot meneh penak sing dadi manten jam 7 bengi lampune wis mesti paten temanten kakung bagele nutup korden lah temanten putri siap-siap ana ngamben biasane Ini ada kegiatan apa ya, Pak? yo biasane kan yo ngerjake PR Oh, iya. PR ya apa jenenge wong omah-omah ki apa to hasile kudu nglairke to nganake gantilane nyawa jilite ngagesan Oke. dadi duwe anak duwe putu duwe buyut dienggo jilid buku ana jilite apa meneh manusia utawa manungsa kudu duwe seri lan jilid Betul. ning sing apik sebab apa ora ning sekolah ning nang omah barang kuwi kudu ling kula wentah bocah ki apik bab pondasi mbentuk karakter anak iki saka omah bapak ibu wis sing ngajari wis gedhe wis tuwa wis kuliah iya kudu diamati nek minggu kok ora mulih ki sinau apa sianu Ngerepes ya. sebab aja nganti ana tetembangan ngene Iya. nek saiki pancene jaman ngetren pamite sekolah jebul wong sabalosmen Aduh. bocah esuk mulie ajeng kewengen bareng kancane ujian rata bocahe bayen aja nganti diragati wong tuwa kaya ana lakon sing kaya ngono kuwi ngono Wajar. Cilaka tenan nek ndek anak kaya ngono ya, Mbak. mulane wong iki sing apa ya kaya aku ki aku dagelan Iya. anakku telu ki dadi kabeh Alhamdulillah. Alhamdulillah. sing siji ning BRI Waduh. Ning BRI Iya. Jakarta Weh. Terus bakul ronde ideran maksude ya BRI ku ora kok teng Walah. Kira. sing siji ning PT Jos PT Josnya apa, Mbak? Pordimen Buh, elok. Kondimennya apa? Bayare gede nih. nyampur wedi karo semen Tak kira nek perusahaan apa. sing penting ora colong jupuk Sampai kau Suranto mere. Kon harus
Lha sing penting ora colong subuh. Lah iya, sing penting halal ya, Pak ya. Heeh. Ya sing penting apa dilakoni wae apa sing dadi kewajibane sing tanggung jawab. Dadi dalang ya dalang sing apik, ya uga sing becik, dadi sing puas lan sing becik. Wis ngono wis apik. Betul. Kae bapak sing ngagem kopiah lenggah jumeneng disawang katon gagah. Heeh. Karo dulur basane ramata-mata dongake rezeki lancar mongko barokah. Amin. Bapak Apik. nganggo kopiah. Saya apa sing dadi Pak Haji? Esok awan sore rajin ulang ngaji, maca sikil kuat nutuk nganti sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri. Wih, rapot dadi haji ya, Pak. Sing Kae kaji. ibu jilbab warnane kuning sing agem jilbab. Ora kena muring-muring. Kudu Gusti Allah ku sing tansah dieling sebab saben dina Gusti Allah peparing. Lah. Betul. Ning, liyane ya ana lho, Pak. Apa? Putih, biru. Ana meneh jilbab warnane putih kae ngono busana muslim perlambang suci. Nek aurat yakin tertutup rapi, penampilan anggun disawang katon aram. Wih. Apik. Dasar ayu tur beriman sopan santun basane mapan iso bedakno halal karo haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an. Apik. Ning atiku kadang rumangsa heran nek nonton sawadon kono do nganggo pakaian Nggih. awake lemu putih kok ora dieman kalor ngidul meh digawe pameran. Aduh. Nah, iki sisipan saka Babin Kamtipmas. Ora larang wong wedok aksi dulur-dulur kabeh sing ati-ati. Kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi. Ah kuwi Iki sing ati-ati Sing apa wae hati-hati. aja nganti terjadi hal-hal sing ora disenengi. tidak diinginkan. Betul. Nggih, Pak. Nadyan panenganan kena kesuwen. Nadyan wadon Jangan
Tenggahan sampe gunung iki gandeng salaman samane iki milenial ya rada dipotong sithik men cepet. Oh, Pripun, Pak? iya. Nah, biyen tak oh mae suwung. Nek yen iki ditane ponakane iki dingongkon maine cilik marani maine gedhe. Oh, Tekan kono iki nah saiki ora nganggo oh mae suwung. Wong jedul ngerti nek gembok terus oh suwung. Wis ngono ora. zaman saiki. Wis dicekak. Ngerti nek gembokan to dadi yen ora dadak oh mae suwung kedawan. Ngerti nek kuncen oh suwung. Syukur bisa sampun dipun samping gunung pinang kami jula-juline nggih Mbah Wong. Nggih. Sakniki kantun Jogja Istimewa kan Podang Kuning Mbah. Niki kula aturi panjenenganipun Pak Mujiwat minggah wonten ing Pendopo Agung. Lah nggih no Pak Mujiwat menika supados saged dipun syuting. Apa Ben? Walah, lingsem Pak menika. Lingsem. Monggo Pak Mujiwat ora ketang 3 jam. Kula jemput ya Pak. Apa Den? Oh nggih. Mboten kersa. Ora kersa. Wis Kersanipun lenggah lajeng paring dawuh. Monggo mangke pun sendikani sampun wonten menika wau nawala. Nggih. Pinangkani kemawon. Arep Podang Kuning apa arep Podang Kuning mon Mbah. Ya. Jenengan milih sinden sing putih sing ken jumeneng. Mau menawi Nah wonten iki ora usah milih kalau merem raukan sak kenenge wis apik-apik. Apik-apik kabeh ya Pak. Ya. Apa dilotre men rameri. Sing ngarepe jenengan iku Mbah. Ana sing gerbini meteng Pak engkon. Nek sing iki yo privilege iki spesial. Iki kon sing ngarepku ki lah sing ngarep pundi wong aku ki marep rene ki ngarepku ki 5 lho. Lho sing sampean Sik iki. iki lho. Monggo, monggo Nduk Cahayu monggo kula aturi jumeneng. Anu jumeneng monggo. Jumeneng. Monggo. Jumeneng. Anu akuane tak sing kene gak kesampu. Junemeng.
Monggo kene lho Cahayu. Udah ning. Kene Mas. Wah. Iki mboten sepati, Pak. Ora san. Yo seperti ta, ndak ngamuk ya. Eh, Udah padu aku. rasa. Ora. Wes Wes. sepate ketok ora apa-apa. Wes. Yo wis biasa. Mas. Sugeng dalu, Mbak. Gung dalu nduk Cahayu. Sugeng dalu, Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Rawati. Dalu mboten pinanggih. Lah nggih kari dhewe penanggih pas jagong. Jagong manten saiki yo jagong manten. Heeh. Kene tengah nduk tengah. Saya kurus jenengan. Aku ki pancen anu rada, aku ki diet lho, ora mangan apa-apa. Pakan aku saiki beling. Oh, beli. Tak ngerti nek suwe ora tanggapan terus dadi kering ngono. Iya, iya. Saiki wis pinter dolanan TikTok bareng. Aku ki dolanan apa-apa jeleh kek dolanan TikTok saiki. Sak dolanan apa, Mbak? Glindingan. Iya. Bojone anyar lho Mbak Waluyo iki. Anyar aku. Nggih napa? Wah, aku kene ora anyar, aku ki anggere pernging itu tak buang ganti sing anyar. Nambah napa anu diilangi? Hah? Nambah napa diilangi setunggal ngoten? Yo, oh aja ngomongke bojo to nang kene iki aku. Ndak mati pasarane. Aku ki bojoku ya mung siji kae ket biyen ngurmangsani. Wong ki aja sok seneng gonta-ganti pisan, Oh, Mbak. dungoke Pak Dalang. Aku ngono setia bekti nek aku kok. Sing kurang ajar sing wedok nek aku. Nggih, sugeng dalu Mbak Cani. Nggih, sekang dalu Mbak Rawati. Wah, Wah. langkung. Nggih. Wah, saking wewengkon Temanggung menika, Mbak. Sinten menika? Welok tebih-tebih medun saka Temanggung lho, Mbah niku. Delok sikile niku ting plethek mergo medun gunung niku. Heeh. Berarti Temanggung ki nggon mbako ya. Nggih. Nggih. Nggawa ora, Nduk? Betul. Iya. Sekedhik nika kersa napa mboten? Wah, aku nek ora akeh tak. Serintel nika lho, keriting-keriting nika lho. Wah. Seneng dong aku ning ya kepiye meneh gak ora. Nek gur secicik wis men dienggo bojomu wae aku. Mbakku lho, Mbak. Lah iya bojomu ora ya ngerokok padha wae kok. Nggih nika, tapi nika beda. Lah iya nek padha nek tabrakan. Ayo. Nggih, menika angsal salam-salam saking Bapak Ukawibowo Amsterdam, Belanda. Oh, nggih. Ningali Nggih. kersane. Menika request Mbah Waluyo. Nggih. Jenengan kalian Mbak Elisa dados niki Ken Fragmen. Premen apa? Wae puyengan. Kucuk gawe kowe ki nulis dhewe paling. Tenan lho. Iki menika wonten tali asih Rp800.000. Pripun Mbak Ira? Ya, Wonten Nek. apa mboten? Nek 800 ya. Heeh. Ya gelem aku ora apa-apa. Menika nggih, mumpung wonten Mbah Waluyo kalian Mbak Elisa dados pundi menawi kula nyuwun jenengan dados puyengan, Mbak Elisa dados putri lainnya. Oh ya. Tapi Pak Ukawibowo menika ngersakaken kula kenging mendel mawon ben Mbah Waluyo sing bingungi. Oh iya. Ora apa-apa, Nduk. 800 ya. 800, tapi jenengan tak bagi 100 kula kalih Mbak Elisa menika 350. Ya ora apa-apa kok ya kur minak jenggo metu gak mlebu neh. Yo, kok seneng mlebu metu to, Mbah? Lah ya nek lha kepiye to nek ora mlebu metu wong jenenge minak jenggo kok. Pokoke nang jaba wae. Ya sadurunge minangkani riyen nggih sing Heeh. saking tuan rumah menika podang kuning nggih Podang mengke kuning. fragmen. Heeh. Nggih. Kowe do podang kuning kok ya aku tak ngarang lanu. Nggih, nggih. Minak Nggih. jenggo. Monggo Mbak Era ngrumi yene. Nggih, kula napa jenengan? Menjenengan no Oke. bintang. Bintang kecil. Bintang Jura. Wis ora sampe gas omongan netizen pokoke. Apa? Iki pokoke kerja ya kerja ngono wae. Iki yo ndalang yo ndelok live barang po. Ndalang yo ndalang bae kok. Ora delok mung simpang siur berita sing tekan aduh. Oh, lah ngono. Ora usah ngurusi wong komen kok ya sak karepe. Nah, nggih. Manggre nyoto kok wis. Kok anggere nyata jane iki balas apa to, Mbah? Tak jaluk meneh 100 saya mau lho. Wae lah mbok aja. Ayo. Nadyan wujud temong paksi
Benter. Ya, benter. Benter ki anget nek ning kene ta. Nek cah cilik misale mbasake niki anak kula nembe benter ki anget. Anget batu. panas. Anget. Emang- Lagi po anget. Heeh. Emang suaraku kadang sok panas. Oh iya. Oh, wis swara cangkem besi iki. Kaya gelem we. Pak aku salah kene. Oh. Hasil celukku iki. Ya ora celutak. Mingledok glidis. Yo, wis. Nek mbahmu wedok kuwi nek ngomahe suarane kok ngene iki ndak pengen ngliwet. Lah apa wae? Kau boten bijak. Kok nembang terus nuwi. Ya wis kowe takon bawa wae. Ora oleh kliwet. Halo manis Mbak Waluyo ndodok niku mah kok kintel ditaleni mah. Maksud lo? Mbok jumeneng to Mbah jenengan kita. Wah, nono. Ana sing sare lho. Niku ki ketinggalan Wah, komisi C. Ana Hadir. sing sare ra. Pak Dalang. Dalam. Mbah Waluyo menika ketinggalan pinara. Nggih. Tapi wonten sing jumeneng menika. Oh, ketoke tengok ning ana sing adem. Nggih. Aku kira cedak wong kebut-kebut iki lho, asumu era men dikebuti men pulen. Kepet-kepet, Pak. Hati-hati kuwi. Kepet kok kepet. Kepet ora Kepet. kepet. Gini loh kepet-kepet. Piye lek ora kekandil-kandil. Nek cilik, nek gedhe kantang-kantang. Goleki si podang Nyuwun izin kula nyuwun gungan menika penggerong Mas Adi Waluyo kok tumben iki ora Oh, anu liyane. oh, itu ben ora lipstikan dhek kok. Ayo sak larik wae ra. Terangane kene ya nek jenenge Waluyo ta. Adi Waluyo Temang Jati jadi Temang Waluyo. Wah, lah wong aku ki nang pasar ngono kan apa muni. Luyo kuadrat. Sing lagi wong 120. Oke yo. Yo, Mas Adi Waluyo. Cah lanang kok mentele ra kok. Cah lanang kok ayu. Ibu bunga ingatiku. Yo, Suranto saiki. Ora mangan wae. Ora. Oh, gaya mangkat. Gayemi wae, gayemi wae ra. Mangan gaya kaya diuntu iki ora. Dilek dulu, dilek Jajal dulu. suarane piye? Nyekel cetok luwes saiki nyekel mic jajal piye? Nyading bisa dadi tombo. Wah, apik. Bagus, bagus. Eh, apa? Bocah iki
Nggih. Kuwi wis swara disambi mamah lho ya. Ada orang ngunjuk barang lho. Oh, apa Belas ini? ra disoki iki. Niku nek gelem jenengan purun ngedeke niku kalah jenengan, Bang. Kalah lucu kali ini. Mulane ora tak deken ndak kalah aku. Iyalah. Nggih menika kaleres bapakipun panjenenganipun Bapak Gepeng menika ramanipun nggih Pak Suranto menika. Ayo, bawane. Saking pundi, Mbah? Saking wingking nama saya ngajeng. Tegese bawane mau lunduk aja. Empun. Pon. Lah ya nek diteruske podang kuning. Jenengan pun mboten cok kerasa mesti. Ngalah aku wis mati rasa nduk. Aku ki bar mangan kowe aku wis mangan urung to mau ngono Pak. Lali. Pikun Mbah Malia. Nggih, monggo Pak Ira dipun ajengaken. Esuk awan ning omah wis ora kasar kaluyuran golek isih enak sayang mumpung tidak takut kai ora rasa kesawan Kok iso, Mbak? Lah kuwi ana yoga api kok ngono. Oh, lah karepmu udah kepikir. Iki senggaan kok ya ora. Oh. Nggih. Sayang
Mas munggah wis Sing rampung. diuncalke iki apa? Sing diuncalke iki apa? Ora ngerti. Le joget iki ket mau-mau, Mbok Arep suwuk akeh joget. Bareng wis arep suwuk lagi joget. Disangoni 50 terus dalange malah dikunyawir sidene 50. Ayo, Bu. Ora iso itu apa-apa, Bang. Joget joget iki lho, iki ndangi joget. Ayo joget. Asik. Joget. Asik. Enak. Waduh. Iki joget apa iki, Tes? Heh? Joget apa sih? Prabowo. Pak Prabowo nek joget ngene apa? Ora. Bawa lu ya Ibaratnya apa iki mau lah. Oke, Yo, awas medak gedang. Mbak, Ora sembrono juga yo joget. Niki. Iki nembang. Ya nembang. Bisa nembang ra? Joget bae. Oh, joget. Aselole. Iso pargoy ora pargoy? Pargoy. Ada- Iso. ada Mas, joget. pargoy Mas. Joget bae. Wes. Pargoy iki ora ngono kuwi. Didelok saka kene Mbah Waluyo kaya adu wedhus. Matur nuwun. Matur nuwun. Ditimbali Pak Mujiwat, ditimbali Pak Mujiwat. Ditimbali Pak Mujiwat. Makasih ya. Enten apa Pak Mujiwat? Arep ditimbali tumbal, Pak Mujiwat, timbali Pak Mujiwat. Ojo. Ben payu pendapane jare. CS. Iya, beneripun Bapak Gepeng matur suwun. Mugi-mugi anggenipun dadi DPR wonten Komisi D. Saged langgeng. Kayak malah DPR kok ngono kae ora tau kunjungan. Joget bae. Dewan Perwakilan Rondo Gepeng ya. Oke, matur nuwun yen sampun pun sedikane Pak Mujiwat niku padha kuningipun sampun. Nggih, menika sampun. Terus ngendikane dawuh sing Jogja istimewa apa sing piye? Ayo. Nggih. Nggih, menika ajeng minangkani sing ingkang pundi rumiyin? Sing Pak nika wau riyen. Pak sinten? Pak mengke Jogja istimewa saged dawaten gara-gara Ki Jengdring ugi saged dawaten gara-gara. Ah niku napa pinangkani Pak Oka saking Amsterdam niku. Nggih, Pak Oka Wibowo. Ingkang nyawer. Nggih. Oh, Nggih. apa Sing sing fragmen mau lho. sing permen monggo. Nggih. Permen. Permen. Tergantung jatah lho iki mau nek 50.000 mau. 50.000 aku karo karo Mbak Elisa 350. Iya sakar. Mbah aku sing 50 wae. Ayo Mas, sing mau metu. Aku 15 wae. Nek 15 piye, Mbak? Nek 50 ki mlebu terus metu. Nek 15 gandeng minak juga iki pincang ya mengene tok to ngene ya. mlebu. Mas, atret. Minak jinggo iku kudu pincang kok. Ya kudu. Tenajan iku kudu minak jinggo nek pincang. Diacarani padahal. Nggih. Diacarani pripun? Di apa ngono di narasi, di narator. Ora apa-apa kowe meneng wae manut. Kayak aku Gone menang. sampe. Oh, manut Mbah, aku ra entuk bagian kok narator barangnya ngomong. Wis Mbah Waluyo karo Mbak Elisa. Lah iki le transfer ning gone sapa? Mbak Ira. Lah genah. Lah aku ora urung ya rono. Para pamirsa ingkang kula hormati menika pertunjukan ketoprak minak jinggo ingkang dipun pandegani lawan Mbah Waluyo lan napa dene Mbak Elisa Orkalus Kalasu. Suwun. Nek yarke rapi. Nuwun para sutresna. Kakau Samudri, wonten ing dalem menika sugeng pepanggihan kalian ketoprak Mataram sepi budaya. Wonten dalem menika badhe ngaturaken setunggal lelampahan kanthi mawa daerah Bisma minak jinggo monggo. Oh, apik. Monggo kula aturi mirsani menjenengan boten mirsani tentu badhe gelo. Nek boten gelo panjenengan kula Pak sing gelo. Jadi menika sugeng mirsani semoga Turuk. Adikku, mau yang ngantrin iki. Iya, Mbak Ayu.
tak jendeng. Kuwi aku rasane iki gila aku ki jane kepengen. Ayo bapak netul ki. Iki aku kepengen ketemu grawaku sakloron. Wae to karo piyungan. Puyengan. Ya cok lewat piyungan. Kene aku wis kangen karo Lah wong ayu. iki gone kaya ngene. Lagi dirasani kok ya teko. Aku kok aja dirasani, ora dirasani wae aku teko wong ayu. Wong ayu. Kowe calon garwaku manut tanduk cahayu. Jaluk apa tak turuti. Sing penting ora jaluk sandang pangan. Lah ya apa nek ora sandang pangan ki? Bubuk wae wong ayu. Aja to iki kepiye gek kowe mengeksekusi ngono lho di aku nek karo iki. Ora Aku ya gila iki. Aku dhewe nek ngilo gila. Kok meneh aku. Mula manut to, kowe kepengin duwe anak pira tak turuti wong Aku ayu. mau duwe anak. Aja mah ndak tak cacahke kalonjono. Darani sapi. Ndi tanganmu? Tanganmu ndi? Lah iki nggo arep dipiyeke tangane. Tak cekel gak kleru ra ager-ager. Mula manut. Ora iki arep nang endi to? Minggir kene wong ayu. Aku ladenono. Yen kowe ngladeni karo aku tenan wong ayu, kowe dadi garwane adipati. Nek kepengin sego mengkari obo, kepengin lawuh mengkari dawuh, kepengin wedang mengkari ngundang, kepengin susu mengkari mencu. Manut to wong ayu. Susu. Ora ning aku ki ora tresno ngono lho kancenge mosok ya dipaksa. Ana paribasan. Waiten trisen jailen seiken kailen. Ya artine. Witing tresno jalaran saka kulino. Mula ana paribasan waiten trisen jailen seiken kailen. Ora demek-demek dikek, aja kaya susu. Lah kes ngendi? Lah mlakumu kaya ngono lho. Masa ya kudu wong ngono ngene-ngene. Iki pincame nek mlaku. Sing siji pincang ora. Ora ning nek bubuk normal. Wong Tindingane Gus. Ya wis tintingan. Ngene iki abot-abote iku lek dublak putu. Sing dhuwur, wong aku arep sinom. Ya, ndelok kaya Tak gandrung sliramu, manut ya wong ayu sejagat kok wong loro dinggoni jet. Kaya ngopo Kanjeng? Mbemu bang, Apa? lambemu abang. Rungmu ngir, apa? irungmu bangir wong ayu. Botmu. Apa ya? Rambutmu dawa. Sumuro. Apa? Sumumu loro. Tak kira Gak aku lek saru gak aku. Deni lho. Kok sumuruk barang iki lho. Sumenge loro. Oh. Ora. Kalau ganti pirang kental, semua tak ganti sesuk wong ayu. Sesuk kowe ora usah nganggo jari, nek esuk nganggo kawung, awan nganggo sida mukti, nek bengi rasa jarian. Pamriye ben apa bengi ora jarian? Lho, nganggo piyama, baju tidur wong garwane adipati. Sapa? Larang. Larang. Larang ora. Wes sing mani ngono kok nek wes tau kok gede aku. Ayo entek-entekke pertalite. Aku mah iso gila tenan lho. Lah wong ngene-ngene lho. Aku kan dadi wedi. Manutasan pun Gantian Mbak Yu. ini wong ayu.
Dadi siji Kene kene ngono wae iki aku tak nyekelke nganu pusakane Tapi aku Kanjeng kok iki. suwe-suwe gila tenan ya Mbak Yu. Hah? Aku suwe-suwe gila. Ora apa-apa kowe gila mung nganu kok nek awal-awal jan gila. Lah saiki Mbok Kanjeng iki apa wong ayu sak menika gentosan. aku rasa gentenan bareng wis kurang Lah Aja delok wedi. sepiro kekuatane Jel. aja sok ngetes karo aku kene aku ki adipati sing duwe gada wesi kuning Iki lho tak Di gawake. godone ndi? Naga teko ampek. Godone cilik apa gedhi? ngot-ngotan Godo ngot-ngotan. sepiro Dayun bapak netol kiem kowe dayune aja mengguyang-guyu Inggih Lurae. Dos pundi aku rada tenan iki. terus no gandrungan aku tak nrimo garwaku wong ayu kene Oh. Wong ayu lho, sok arep wong gunung kidul ki mune bayem basem bazem. mune bayung basung nek Api ayu. mune ayu ya cantik wong Azu. Ayo wiraswara wae. Netra kutsa alendre Ora cedak-cedak. Ya aja galak-galak, aja galak-galak. Aku ndi? Ngene iki lho sing apik-apik ngono lho. rek Sik aku tak rapat. Bro, pilih sing endi iki wono kan wono kan. Awak dhewe iki gek gelem wae ngono. Oke gelem. Wong iki gek awak dhewe iki kudu iki ndosta Sopo? ya apa jenenge nyolong-nyolong iki. ya ora usah kuwatir sesuk omahmu kae tak pasangane munyuk ngombe Apa nyok ngombe. munyuk ki kerak Mbak I. ngombe ki mie Mbak I. tak pasangi keramik Engko aku karo kowe rek tak gelem ya. Iki sing Mamanotasan pun iki lho ning kene kok. ayo nyanyi bareng Gila ya. Ayo. Anu kanjenge. Anu. iki bodohku Kowe godane. Mula kowe pengen manut gempek tok. aku ki makane tak demek-demek mau. aku anggere wah karo iki watukku kekel Kelapa Tolong ya kanjenge. Sareng ya kula pijeti nang mriki nggih. Wah, sareng, Ujug-ujug Kanjeng. ngomong enten nggih. iya wong ayu Wis Kula kancani aku kalian, tak Mbak. sare aku tak pijeti nggon dhuwur kowe pijeti nggon ngisor ya cilik. iya wong ayu Sare kancani. Aja kesusu iki rong turu. Gol Kok gol Bal-balan apa piye? aku ngimpi nonton bola iki piye ya carane? Iya.
Sik, iki ben Ora kersane. rada munggah ngono dudutan. Ada ya. Wis rada munggah dudutan. Iki kayane godone lemes kok. Wis rada munggah dudutan. Nah, Wis Mbak Ayu, ayo wis Mbak Ayu, ayo ayo. Wae to puyengan. Kene iki wong ayu, kowe kene wong ayu. Wae to puyengan. Wae lah, wae males tenan lah, ramene wong ayu. Kowe wong wedok sing ora genah, wong wedok culika, terangane kowe maling. Tekano ngendi bakal tak bujuk, pusakaku tok gawa, kowe aja sembrono. Mandheka wae to muyengan. Aku wis muyak, dayon aku derekno. Terus Bapak Ibu, mekaten menika wau petilan ketoprak pisan malih, petilan sampun ngantos kleru. Petilan. Nggih, sampun ngantos kleru fragmen. Nggih, menika wau petilan. Nggih, sak menika fragmen. Oh, iya, Menika Bang. sampun Bapak Kawibawa, Nggih. menika matur sembah nuwun. Nggih. Dona Arta menika dipun paringi 800.000. Nggih. Matur sembah nuwun, mugi tansah sehat. Amin. Panjang yuswa. Nggih, amin. bacange. Nggih. Ndedonga kemawon wonten ngasaripun mbahipun Bapak Mujibat Dalasan. Nggih, Mbak Waluya. Temanten sarimbit mugi anggen nyemangku gati kalih sing sambikala purwa madya tepeng wasana siatnaja temanten sarimbit tansah guyub rukun kalih sing sambikala cinanggung dening Gusti sing kalih loka satemat dados keluarga iki saestu sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kadua wonten ngasaripun Bapak Ibu wonten papat terus 5 menawi lepat kula nyuwun pangapura. Kalian anak kula Lisa. Semanten ugi kula nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah nyuwun saagunging samunira pangaksami menawi kathah ketal kidul atur ingkang boten prayogi nyuwun Nggih. pangapunten. Monggo. Nggih, menika Mbak, bebungah saking panjenenganipun Pak Oka, Nggih. menika sampun dipun transfer teng ngene Mbak Era. Nggih. Lah menika kula ijoli, kula liru. Oh, Ngoten. ngoten. Nah niku jatahipun panjenengan. Wah, jan geleng aku nek iki. Absen Pak. Aku jane aja tene butuh no jane ora nampani aku lha ning wong butuh kok. Mbah Waluya 250.000. Oh, nggih. Terima kasih matur nuwun. Nggih, Mbak Elisa. Waduh, langsung jikrak-jikrak sini Elisa. Lah yo no, lumayan Aku kok. ya aja tene arep bebayar. Jatah mamat bareng. 250.000. Lah ya. Pun ikhlas ya, Mbak. Ikhlas. Nggih. Matur sembah nuwun awit saking panglipur panjenengan sedaya mugi-mugi pinanganten kekalih pinaringan bagas waras kuat Amin. selamat lahir lan batinipun. Amin. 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 Nggih, Monggo. kula lajengaken lampah sewang-sewangan laku nggih Mbah menawi badhe kundur nderekaken mugi-mugi nir ing sambikala. Senang mentah rasanya ora lagi sekarang berpisah kapan-kapan kita berjumpa Oke. lagi. Matur nuwun monggo. Nggih. Nggih. Wis paripurna ndok le fragmen le do gegojekan panjenenganipun Mbah Waluya karo genduk Elisa Orkalus Alaso. Wah, ya sak bisa-bisa dum-duman laku, dum-duman wektu. Awak dhewe nerusake laku mergo lakone isih dawa. Iya, Mak. Mong panggung aku ya siji dumateng pinanganten muga-muga bagas waras kuat selamat lahir lan batin. Enggal pinaringan momongan keluarga sedaya, pinaringan rejeki ingkang tikel matikel. Menawi panjenengan menika nguri-uri kabudayan Jawi, kula kinten pahalanipun ageng estu. Amin, Pak. Iya. Yo nak mundur sawektara. Iki aja lali di live utawa di siarke langsung kono channel YouTube Jogja Live kelawan ngendi iki mau Raden Arjuna. Jogja Live iki kono Dik. Iki Putra Jawa karo Arjuna.
iya apa Raden Arjuna channel YouTube. Wah, di live ke 2 channel YouTube no. Iya. Muga-muga pinaringan lancar ya Pak anggone awak dhewe nyambut gaweane wektu dina iki. Iya. Ya mundur sak oktara no. Iya. Kuku sing dupa kumalun. Angening ngendasa ngabeke sang ngabeke kawengku sakung cacahan nanging sang tangi iki